Anyar. Nggih. Anyar klambine mami. Lek wonge pancet. Ya jelas. Aku tak ubengi sik ngene. Suwi men tabuhan katene entek. Gak munggah-munggah ngesakno panjake. Ya aku mau keliru. Lah keliru apa? Mlebu rono. Tasakno panggung kene tipake sapi gedhe. Terus marang ngono sampean dibengahi. Langsung dikanani sapi nih. Piye? Kono lho, Jer. Sugeng dalu. Nggih, saderengipun dalem maturaken sugeng dalu kagem para tamu undangan. Ugi Bapak Kapolsek ingkang rawuh ing dalu menika. Ugi matur sembah nuwun sanget dalem maturaken kagem Bapak Saiful Hajah kalian Ibu. Ugi mboten supe ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mek sing salam kono sing jawab mek wong telu, bolo-bolo mutra. Paling ya bolo putran Jatim kuwi. Siji mek Mami Okta sing salam. Sapa ae? Oh, kene sampe kelobok jawab. Klobok iku ndi Mi? Kono lho. Iki sing ngerti ngguyu. Carek, carek. Nggih. Monggo dijawab sareng-sareng nggih. Gak kompak ditanggapno ludruk larang-larang kok kareng ngomong nggih ae gak banter. Monggo dijawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sing duwe gawe. Amin. Selamat kemantene. Amin. Selamat sing rawuh. Amin. Ugi senimane. Amin. Ngataraken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Le. Kalau seneni apa? Miki gak tepak iku apa? Sing apik to Mi, sing Nggih. apik. Ngataraken sugeng dalulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya matur sembah nuwun. Minangka pasugatan menika nggih bedayan Sekarsari Nggih. badhe sesarengan all artis seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih, ning saderengipun Mami. Nggih. Ngaturaken sembah nuwun sanget kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang Arek-arek rawuh ing dalu sabu. menika. Nggih, saking Sabu Sobo Punden. Sugeng Matur dalu. sembah nuwun rawuhipun ugi saking Tran Jatim. Sugeng Wong dalu. ganteng-ganteng matur sembah nuwun ugi saking Mas Pompom sekeluarga Mbak Fida. Cerakane warkop Mbak Fida. Warkop 3G. Abah Didi. Saking Balung Panggang. Sugeng dalu. Minggiro. Abah Didi sugeng dalu. Sembah nuwun nggih, Pak. Saking Bunga Trate nggih, Mak. Nggih. Bunga apa, Mbak? Bahan apa, Mbak? Lali aku, Mbak. Hah? Bunga Ria. Tak kira bunga waria. Saking bunga waria wae. Ugi konjo saking keluarga dalam Setro yuk. Nggih. Abah Tim Roni. Kopior Setro Nggih. matur sembah nuwun. Abah Roni, Abah Jarwo Nggih. sampun mirsani ten YouTube.
Nggih, oke matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang di depan Mami yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Wonten napa mawon ten Budi Wijaya yuk? Wonten cerita-cerita humor. Ugi wonten yang terbaru Campur Sari. Campur Sari. Delewung anti galau. Ambek ludrukan rek. Nggih, ludrukan niki engkang enggal napa niki Mas Jono? Kula nggih supe kok Mas. Nggih, niki enggal Mami. Napa? Kiai Gongso Taruna Karuna Wijaya yang Wis. terbaru pokoknya. Wis, gamelan Niki enten anyar. niki TV ini gawedem. Iki awakku sing gedhe ambek sampean tambah gak ketok cilik, tambah ketok gawedhe. Ngono yo. Yang terbaru. Nggih, yang terbaru. Juga ada Gondol TV. Gondol Ceritanya TV. tentang seniman Jawa Timur. Nggih. Yuk. Nggih. Ben gak Tete ketelarung-larung. anggrem. Langsung kemawon sesarengan duo gak jelas bedayan Sekar Sari. Sari. Sumangga. Dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Sepinale matur sembah suwane para tamu, para warga tamu undangan ingkang sampun mirsani pagelaran akbar. Donga kula katuri jenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Atur kaya dumateng kemantene kekalih. Semoga menjadi keluarga yang sakinah Mawadah warohmah. Amin. Nggih. Langsung kemawon Mami nggih. Abah Jarwo ndoweli. Kak ketok aku tak jangan ndelok liwat streaming rek. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan primadonanya Budi Wijaya. Ning, Situke gorong teko. kosek iki anyar aku garuh jenenge. Ning Dias kalian ning. Ning Neno Febrian. Ora ro jenenge kok. Oh, promo. Kok piye? Sapa? Sama niki nguruki keliru. Anyar. Mulat tuku kampar ning Surabaya. Pancene tim kopior jos lan istimewa. Yuk, jos. Nek nang Jombang mampira sengon lemang genah akeh wedine penogak sambang ora kirim ingon yen ora seneng akeh gantine. Ya. Anyar. Nggih. Perdana iki anyar ae. Apa sayang? Ning Kiki Amelia Ayo korene. dan Ning Rani Asmara. Si cantik jelita Ning Kiki Amelia dan Ning Rani Asmara. Anyar. Anyar. Akeh sing anyar pokoknya.
Semarang mampir kos-kosan kadang sayang dianggep koncoan pelasteri dibuntel godhong sing ditresnani duweke wong. Sabaripun Mbak Rani kali Bu Mbak Amel. Rani kali ning Amel. Langsung ke mawon. Nggih, sing kagungan Gunung Cupak. Cupak ya nek gununge apa ora ya kan? Lawas, lawas. Sing duwe semerbaksem. Oh. Ning Sanana. Disco dan ning Marsa Aulia. Yuk ya. Iya. Jos. Anak wedok Marsa kali Mbak Sanana. Sampun temriki langsung dilajengaken. Pelantun tembang-tembang manis Jawa Ning Nyantika Dimasari dan Ning Nursita Sari. Nggih. Oh Nur Cahaya Ilahi. Anyar, anyar, anyar. Anyar. Manis Jawa Timur Ning Nyantika Dimasari dan Ning Nursita Fadila. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo abang biru sing merah muda aja diganggu sing wis rumah tangga. Yes. Sing anyar-anyar aja sebelah kono bahaya ana jamian. Dilajengaken sabaripun Mbak Nur Cahaya Ilahi kali Mbak Yantika. Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya Ning Ani Kumala dan Ning Ika Rempong. Hor King Jombang. Anyar iki rek. Anyar. Anyar.
Reking Jombang sampun. Dilajengaken Pengreman asli Budi Wijaya ning Reni Ananta ning Susan Warsono dan ning Titin Subayu. sabaripun Mbak Titin, Mbak Susan kali anakku Endang Rokaya. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto ning Rizky dan ning Vikum Sukrisna. Mbak Vikum, Mbak Yuni kali Mbak Rizky sampun. Monggo Ibu ingat dilajengaken Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu ning Endang Sukendut dalam sinetron, Kejamnya ibu kandung, ning Sartini dalam sinetron, CEO. cintanya disia-siakan berantem. sinetron terbaru nih. Apik nggure tantang gedung oek. Senior-seniornya Budi Wijaya, Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Manto Pelamongan, ning Mary Sudayat, saking Mojosari. ning Erma Arifin, Tuan rumah wong Jombang rek. tonggo dewe. Tangga dhewe.
Iso sedote mantep. Lancang kok igae ku yo. Nggih. Sepina malih matur sembah nuwun suwane para warga katur njenengan sami nggih menika sesarengan all artis saking keluarga dalem Seniwati Budi Wijaya. Nggih. Yuk. Nggih, Mami. Langsung belender ngiwoh ngiri. Langsung dipun aturi campur sari sesarengan Budi Wijaya. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolani arek Jombang. Pak Pu, kok meneng ae rek? Panggelingan ku sampean. Jogete yang tertib. Banuan Om Jarwo.
tembang Kulu Pedhot sampun kapireng teng mriki. Nggih. Semanun Mas Kasih. Spesial Rehana request abadi. Awas awas awas. Rehana Rehana lariku temen kulite yo kuning lansat alis senanggal selesai. Rehana Rehana lariku kita kadung mlaku ding jalanan yo koyo damar. Aduh Rehana ison yo sing ya saya kedua kari sing ono liyane. Oh aduh Rehana ison yo sing ya saya Ari sing ono dukane aji kecarum susono semaure. Semaure piye? Au. Aduh, kari sing kuyang Semanun. Jadi bergoyang. Gila. Rehana Rehana liko
1, 2, 3. Aduh, aduh. Tembang saking Bliambiangan Banyuwangi sampun kapireng. Semanuwun Cak Jamian. Air bunga ini tiada arung lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci goresan luka, lukaku di hati. Goresan luka yang berdarah ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci Budi Wijaya Mas Asoy. Percuma saja kau datang lagi. Hati ini terlanjur benci. Biarlah aku seorang diri tanpa ada kekasih. Terlalu parah kau menyakiti. Aku sudah tak sudi lagi. Sedalam apa cintaku ini, sanggup ku bunuh mati. Takkan ku ampuni pengkhianatanmu kasih, tanpa seizin malaikat penjagaku ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini
pokoke. Ayo Mas Trans Jatim. Ye. Ayo. Cuma saja kau datang lagi. Hati ini terlanjur benci. Biarlah aku seorang diri tanpa ada kekasih. Keluarga besar Trans Jatim. Jos pokoke. Terlalu parah kau menyakiti. Aku sudah tak sudi lagi. Sedalam apa cintaku ini, sanggup ku bunuh mati. Takkan ku ampuni pengkhianatmu kasih, tanpa seizin malaikat penjagaku ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci catatan noda dosamu di hati. Goresan luka yang berdarah ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. Air bunga ini tak mampu mencuci. Ya. Trans Jatim. Kuthan Jombang arane Jawa Timur tlatahé uga disebut kutha beriman. Bersih jaman wis dadi nyatane. Kota santri ya pancen akeh pundake. Gas dunia ludruk iku kabudayane. Ludruk Budi Wijaya iku ludruk andalane Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane. Dina Minggu ya pancen akeh sing
menika kala wau pasugatan bedayan Sekarsari kang dilajengaken keluarga Seniwati saking keluarga Telong Ludruk Budi Wijaya. Yo. Nggih, Mami. Ana wara-wara ana info. Nggih, jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Alus. Serain suka kudeling lan waspada pejo-pejane wong lali bejo sing eling ngamong rasa nggih among wektu jumbo kalikan wektu dalu. Kula Mami Oktasar Limrinti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya. ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.